Saudara sekalian, ada video menarik yang harus sama-sama kita saksikan. Ini datang dari Ki Haji Marzuki Mustamar. Jadi beliau yang membongkar daripada tiba-tiba klan Ba'alwi rame-rame apel saudara sekalian di 17 Agustus kemarin. Ini apa? Apa sebenarnya yang terjadi? Oke, selengkapnya mari kita sama-sama simak penjelasan beliau. Silakan. Ora oleh melok-melok gerakan yang ujung-ujungnya menentang NKRI. Meskipun sekarang mereka juga berusaha berkamuflase, etok-etok ya melok upacara. Tapi kalau nggak mudah percaya, kalau nggak gelem dihapusi. Saya percaya sampean NKRI, saya percaya sampean nasionalis, milani Pancasila. Pokok kalimatmu sing biyen iki cabuten dhisik. Napa kalimatnya? Nyun sewu, Ki Ma'ruf Amin diarani Kiai babi. Lah ya, diarani Kiai anjing. Kayak kuwi lho wakil presiden. Kau hina lambang negara kita. Kau hina orang yang dihormati di negara ini. Wapres kau bilang anjing. Cabuten dhisik. Gus Dur presiden mbok arani buta mata buta hati. Kon upacara ping 15 Marzuki durung percaya. Lek kalimat itu belum kau cabut, durung tobat. Halo. Khawatir lek itu tetap ada di hatinya. Upacara hormat bendera kayak apus-apus ngono lho. Halo. Dan masih belum lupa telinga saya. Ada yang bilang istananya istana iblis. Enten mboten sing ngomong ngono kuwi? Oh, no. Dan itu istana negara loh, yang harus dihormati, dijaga. Tapi dia bilang iblis. Saiki upacara wonge. Aku gak iso percaya, Mas, kon upacara. Lek durung tobat, cabut dhisik iki, jaluk sepuro secara terbuka dan menyatakan kami full dan seluruh nasab kami NKRI harga mati. Salaman lek ngono, ayo. Lalu iku durung dicabut, ya kita kuat. Kulo seemut. Ada yang bilang Pancasila ada di pantatnya Bung Karno. Ono sing ngomong ngono lho kono. Hati-hati, Bro Rawu. Ojo gampang katut, katut-katut. Jaga NKRI harga mati. Tak baleni. Saudi ono pengajian ngumpul sakmene iki, parani askar di bubarne. Biyen pas tasik Said Maliki tasik sugeng. Niku teng Rusaifah pondok Said Maliki. Kumpul tiang satu seaman-aman mawon. Sebab askar rodok wedi karo Said Maliki. Bareng Said Maliki kapundhut, sedo diganti putrane Said Ahmad. Mungkin kekuatane, wibawane kalah kalih abah. Saiki lho teng mriku ate selawatan wong 50 swidak. Niku harus tutup pintu gerbang. Lek mboten wonten dibubarne karo askar. Betapa tidak enaknya hidup di Timur Tengah, mereknya merek negara Islam, tapi dudu Ahlu Sunnah wal Jamaah. Mending teng mriki mereknya NKRI tapi melindungi Ahlu Sunnah wal Jamaah. Saat ini kita tak takoni. Anakmu wedok dilamar bocah loro. Sitoke jenenge Hadratus Syekh. Jenenge top banget, Hadratus Syekh. Tapi maca Quran ra iso. Akhlaknya amburadul. Salat bolong-bolong, jenenge keren, mereke Hadratus Syekh. Pelamar satunya jenenge Paijo. Tukimin ke Arab blas wis. Apa Tukiran? Apa mana? Tukimin. Tukijo. Tapi nyatane kitab kuning iso, tahajud sregep, jamaah sregep, khutbah iso. Pilih ndi sampean? Nah, tapi mereknya kok enggak Hadratus Syekh? Apa arti sebuah nama? Sing penting nyotone ngoten lho. Lah nggih to? Toko jenenge toko Lemintu. Lumintu. Iki maneh tokone duit moro. Arto moro ya lho. Iki maneh toko apa iki jenenge? Laris. Terus toko Podo Joyo, barokah si Arab. Sumber rezeki. Jenenge ngono tok, tidak ditulisi toko syariat. Mboten. Tapi nyatane gak tau ngapusi. Nimbang beres, nangker beres, kualitas barang gak tau goroh. Wayah zakat yo zakat, wayah salat yo salat. Mung jenenge toko Artomoro ngono. Sing sitok toko syariat lillahi taala. Tapi wayah salat panggah buka era salat-salat. Wayah zakat yo enggak zakat, kadang ngapusi barang. Pilih sing pundi? Nah, Mboten napa-napa merek Artomoro, tapi isine niku lho nglakoni syariat. Lah, Indonesia mirip ngoten niku. Deal. Merdeka. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dijaga nggih? Karena melindungi mayoritas muslim, ahlu sunnah wal jamaah, aset Islam terbanyak terjaga dengan baik di Indonesia. Kadek ngeten, Bapak rawuh. Nyuwun sewu. Pemda yang menganggarkan jalan untuk makam, Pemda yang menganggarkan rehab makam, makam wali-wali. Itu hanya pemerintah yang ada di Indonesia. Saudi gak usah menganggarkan kayak makam ini, ora enek. Indonesia rawat tenan. Nomor 3, nyuwun sewu, nyuwun sewu. Kalaupun yang lain-lain ngaku ahlu sunnah, silahkan. Tapi le Indonesia ahlu sunnah zohiron wa batinan. Lahir batin wujud tenan teng Indonesia. Silahkan Saudi, Mesir, Yaman, Irak, Suriah ngaku ahlu sunnah. Tapi nyatane kene usum wiritan, kono gak usum. Kene usum kunut subuh, kono gak usum. Kene usum bismillah lek ngimami, kono langsung alhamdulillah. Kene usum manakib, kono gak patek usum. Ayo ya berah. Kene usum haul, kono gak. Sampean tahu roh haul ning Saudi. Tak kandhani sampean. Haul niku sunnah, dalile Bukhari. Maca bismillah sebelum Fatihah harus, dalile Bukhari 5046. Kunut subuh sunnah, dalile Bukhari 1001. Tawasul sunnah, dalile Bukhari 1010. Iftitah kabiro walhamdulillahi katsira itu sunnah, dalile Muslim 100, maaf, 630. Bakdo salat wiritan diwaca banter biasa itu. Niku sunnah, dalile Bukhari Fathul Bari juz 2 halaman 324. Bakdo niku ndonga, bakdo niku salaman-salaman buyar, niku sunnah, dalile Bukhari 4377. Ngimami terawih biar enggak memberatkan jamaah, ngimami salat ben jamaah enggak keberatan, cukup diwacani kulhu kayak biasa. Gitu. Niku ya sunnah, dalile Bukhari 774. Dan yang lain, ziarah kubur, lek mriko nggawa godhong kurma, mriki nggawa kembang, niku sunnah, dalile Bukhari 216. Sekian banyak sunnah yang dalile Bukhari Muslim sahih. Itu di Indonesia diajarkan dan dipraktekkan. Timur Tengah mungkin diajarkan kitab ono, tapi prakteke yong. Prakteke kula ya pilih Indonesia, Mas, mereknya NKRI. Tapi ahlu sunnah nyoto wujud ngono lho. Deal? Deal? Terus nomor sak terusi. Ojo gampang-gampang katut di luar ahlu sunnah wal jamaah. Ojo gampang-gampang katut di luar Nahdlatul Ulama. Kalau semen katut yang di luar itu, ternyata yang kamu ikuti Hizbut Tahrir, itu dulu pusatnya sumbernya di Yordania. Kalau semen tidak ikut NU, ternyata yang kau ikuti liberal, itu pusatnya di Amerika, tokohnya Stephen Hawking. Hizbut Tahrir Taqiyuddin An-Nabhani. Kalau zaman nggak ikut NU, ternyata ikut Syiah, itu pusatnya di Iran. Saniki Ali Khamenei. Nggih napa nggih? Kalau zaman nggak ikut NU, ikut model gerakan Mesir, bisa-bisa Ikhwanul Muslimin. Hasan Al-Banna. Kalau zaman nggak ikut NU, ikut Salafi Saudi, bisa-bisa Wahabi. Wong sana mayoritas Wahabi. Saniki Albani, kalih Utsaimin. Kalau sampean nggak ikut NU tapi ikut ulama-ulama Yaman, nggak jamin ahlu sunnah wal jamaah. Sebab Yaman Utara Wahabi, pimpinan Syekh Mukbil. Yaman Selatan mayoritas Syiah Zaidiyah, partainya komunis. Gak percaya duleno rono timbang nesu. Lek melo NU, Syafi'i ahlu sunnah wal jamaah. Maliki, Hambali, Hanafi ahlu sunnah wal jamaah. Ini dari NU. Dari NU Asy'ariyah Maturidiyah ahlu sunnah wal jamaah. Dari NU Imam Junaid Al-Baghdadi, Abil Qasim Imam Junaid Al-Baghdadi, Abil Hasan Asy-Syadzili, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Bahauddin An-Naqsyabandi, Imam Ghazali, itu derekane NU, pimpin apa? Sing diikuti NU. Sedaya niku ahlu sunnah wal jamaah. Ikut NU mawon. Jenengan nek nderek NU oleh kiainya diajak ahlu sunnah, Plus diajak komitmen NKRI harga mati. Lek mboten derek NU bisa-bisa bukan ahlu sunnah dan membahayakan NKRI. Maka lek kula derek NU mawon. Terus sama kula jak mikir, mentelengo. Mentelengo. Wis menteleng. Rakyat ini lek dibiarkan katut merono-merono, enggak jadi dandanan. Ono sing katut liberal, niki dikendalikan Amerika. Ono sing katut Islam Ahmadiyah, dikendalikan London, Inggris. Ono sing katut Syiah, dikendalikan Iran. Ono sing katut Wahabi, dikendalikan Saudi, diremot Saudi. Ono sing katut Ikhwanul Muslimin, dikendalikan kekuatan kelompok di Mesir mereka, Muhammad. Sapa mbiyen? Mboten. Terus lek jenengan katut Hizbut Tahrir, dikendalikan dari teman-teman Ikhwan atau Sabab yang ada di Yordania. Lek jenengan katut model-model gerakan yang konco-konco Yaman, kita nggak tahu itu Yaman Utara apa Yaman yang Selatan. Nah, andai kelompok-kelompok niki didukung rakyat banyak dan mampu membubarkan Pancasila, mampu membubarkan NKRI. Setelah NKRI bubar, negara baru itu nggak jamin bisa berdiri. Mereka bareng-bareng ngeroyok membubarkan NKRI. Setelah NKRI bubar, sing mriki karepe harus Syiah, sing mriki karepe harus Wahabi, sing mriki karepe harus Ikhwanul Muslimin, sing mriki karepe harus Hizbut Tahrir. Ngoten apa? Jadi andai NKRI bubar, antar kelompok itu sik oyok-oyokan. Dan itu nggak cukup setahun 2 tahun perang saudara oyok-oyokan itu. Dibiasai di saat rame oyok-oyokan perang saudara itulah Amerika masuk. Kan udah biasa ya? Ayo, multinasional masuk, akhirnya hilang kabeh nggih bancaan. Makanya kula mboten setuju banget. Nek terus kula wis lah melo organisasi-organisasi yang asli timbul tumbuh berkembang di Indonesia. Organisasi oleh tokoh Indonesia, dari Indonesia, untuk warga Indonesia. Lek enggak NU ya Muhammadiyah, ngoten mawon pun. Wis ojo kakean polah pun. Loro iku mawon. Lek gak NU ya Muhammadiyah, beda karo NU. Tapi sak beda-bedane Muhammadiyah gak tau ngafir-ngafirne NU. NU yo gak tau ngafir-ngafirne Muhammadiyah. Nggih napa nggih? Besanan biasa. Dan nggak pernah, nyuwun sewu, perang saudara. Muhammadiyah nggak pernah mengkafirkan Pancasila. NU juga nggak pernah mengkafirkan Pancasila. Maksud kula, Muhammadiyah itu meskipun beda karo NU nggak akan membahayakan negara. Cintailah produk-produk jenengan. Lek melok NU atau melok Muhammadiyah, melok organisasi yang didirikan tokoh Indonesia, bergeraknya juga di Indonesia, didanai urunan oleh warga Indonesia, bangun sekolah, kampus, pondok juga untuk orang Indonesia, sing ngurusi ya wong Indonesia. Jadi koyo NU Muhammadiyah nggak kira membahayakan negara sebab mereka dari Indonesia, oleh Indonesia, untuk Indonesia. Lek aliran macam-macam, ono sing teko Iran, ono sing teko Yordan, ono sing teko London, bahaya. Dong. Dong ngeten iki nggih. Kula iki mboten setuju kadang kocong ya. Nyuwun sewu. Sing dipikiri pengen rabi Mesir ngono. Pengen rabi Turki. Ancen lek ayune wong Turki ku ayu. Lek soal ayu. Wong Mesir, perawan Mesir ayune ya ayu baru. India, Pakistan ya semlohe ayu. Perawan Arab ya ayu-ayu. Tapi Banser tajine rasa pengen. Nggih. Saayu-ayune perawan kuwi lek produk luar negeri panggah ra cocok. Lho. Saapik-apike kopiah lek produk luar negeri iso-iso sirahmu ukuran 7, kopiah ukuran 10 gitu loh. Apik-apik tapi wong aja mung nyawang ayune produk luar negeri. Sawangen cocok apa ora. Perawan Bululawang, perawan tajinan, Bu. Mungkin ayune kalah. Tapi cocoke iku lho ngono. Rasanya, Bu. Ibaratnya lek perawan dalam negeri, tajinan Bululawang, sirahmu ukuran 7, kopiah ya pas ukuran itu ngono lho. Perkara rapate ayu gampang, listrik pateni lek padha ae. Nggih. Lah nggih, maksud kula melok organisasi yang ada di Indonesia mawon, ngoten lho. Melok ulama ya ulama yang ada di Indonesia mawon. Ulama Arab, ulama Yaman, Mesir cukup dihormati. Tidak harus selalu dijadikan panutan. Sebab yang difatwakan di sana belum tentu cocok untuk kondisi sini. Ngono lho. Ora kok nawaitu ngenyek ora. Masalahnya dia hidup di lingkungan yang beda kondisinya dengan Indonesia. Kadang nasihat tentang bagaimana menata pemerintah itu cocok untuk kondisi sana, belum tentu cocok kali kondisi mriki. NKRI harga mati. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Teman seneng Pizza Hut, hamburger, Pizza Hut, seneng toh? Tapi hebat-hebat Pizza Hut, hamburger, wong kuwi produk luar negeri. Lek bendino mangan ngono kuwi mencret. Gizi oke, nutrisi oke, sip anjen. Tapi masalahnya wetengmu cocok apa ora ngono lho. Lamun wetengmu cocok, kesakmu cocok apa ora. Beda lek tahu, tempe, arang-arang ayam, kadang rebung, tewel, apa maneh? Terong, Pak Klothok. Ya mungkin kau katakan gizinya kalah karo luar, kalah mungkin gizinya. Tapi masalahnya bukan soal gizi kalah atau menang. Mas, wetengku mangan iki puluhan tahun rapopo. Gak tahu men, cocoke iku lho. Lamun ana wong kodo hebat Wahabi timbang NU sakarepmu. Hebat Syiah timbang NU sakarepmu. Lha cara kula ngoten. Halo. Hebat Yaman timbang NU sakarepmu. Hebat Ikhwanul Muslimin timbang NU sakarepmu. Monggo Mas, sampean kondo produk luar negeri kabeh. Kabeh hebat ngungkuli produk dalam negeri. Tapi sepurone iso-iso wetengku mencret. Durung mesti cocok dengan kondisi Indonesia. Sementara Ahlu Sunnah Jamaah ket zaman Wali Songo ngantos sakniki nggak pernah konflik dengan warga masyarakat. Artinya cocok ngono lho. Untuk anak kok coba-coba caplang lho. Sakit dipahami nggih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Lalu nyuwun sewu, nyuwun sewu, nyuwun sewu. Kadang kita itu dihadapkan pada pemikiran sulit. Anu lho Kiai, tirose sing dawuh, yang dawuhnya bisa membahayakan negara. Niku tirose keturunane Kanjeng Nabi. Lah kula niki piye? Wong diadili teng pengadilan yang ngomong ini, "Hei, yang keturunan Rasulullah, aneh apa ente?" Ngono. Terus ngeper mriki ini, apa ngeper? Ngeper. Enggak berdaya menghadapi ngoten niku. Nek ngalime pancen ngalim kiai, Nabi Abu Ki Marzuki. Tapi masalah kono tirose keturunane Kanjeng Nabi. Terus pundi niki? Kan ngoten lho repote kadang. Ngene apa nggih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bahwa Mbah Yai Anwar niku ngalim, nyoto napa mboten? Nyoto. Bahwa Mbah Yai Bad niku ngalim, nyoto napa mboten? Nyoto. Bahwa Mbah Yai Burhan niku ngalim, Yai Syafi'i ngalim, nyoto napa mboten? Nyoto. Niku lho sing mabul Yai Muhsin Syafi'i. Pundi? Mabul. Oh, prasa kula mriku kulon. Mriku nggih. Bahwa Kiai Muhsin Syafi'i ngalim nyoto. Bahwa Kiai Said Ketapang ngalim, Kiai Tauhid, Kiai Suaidi ngalim nyoto. Bahwa Kiai Wahab Panjen ngalim nyoto. Nah, lek nderek kiai-kiai kuwi nyoto ngalim. Karangane kitab kathah. Gak mungkin ngarang kitab lek gak ngalim. Santrine kathah, gak mungkin gak ngalim. Nyuwun sewu, wong santrine akeh kok. Gak mungkin gak ngalim. Alumni ning ngalim-ngalim. Ngelek muridé ngalim mosok gurune. Alumni ini lho ngalim mosok gurune. Kula lek ditakoni, Mbah Wari ngalim ora? Aku ya ora roh, tak delok wong putrane hebat ngalime kaya ngono. Putune Gus Bari ngalime kaya ngono, apa maneh? Apa maneh mbahe kan ngoten mawon. Kula niku lek nderek kiai nyoto ngalim. Nah, lek sampean gak melok kiai ngalim-ngalim kuwi, terus nderek wong sing gak ngalim, wong gak mondok. Tapi jarene keturunane Kanjeng Nabi. Nah, pertanyaan saya, apa bahwa dia keturunan Nabi? Nyoto tenan. Lek nyoto ndi buktine? Endi buktine? Endi buku nasabe? Tak wacane. Halo, endi? Apalagi ada kejanggalan-kejanggalan. Nabi itu akhlaknya top, lomane top, sabare top, lemah lembute top, adabe top. Nah, wong sing ngamukan, sing medhit, sing jalukan, sing rodok bedo enggak cerdas, apa yo pantes ngaku keturunan orang tercerdas sak donya? Biasa lek wong cerdas, anak putune yo cerdas. Lagi Nabi paling cerdas, paling fatonah. Ono wong gak cerdas blas ngaku keturunane Nabi. Lah ini dipercaya apa janggal ngene iki? Kula niki percaya lek Gus Bari ini keturunane ya Anwar, wong ngalim, pantes toh? Ya Anwar ganteng, Gus Bari yo ganteng, pantes toh? Gus Zen yo ganteng, ya Anwar yo ganteng, pantes. Tapi lima misalnya Marzuki pesek, kayak ngaku-ngaku keturunannya kayak Anwar, itu kok ketemu pirang perkara. Kulo dereng iso percaya wong akhlaknya nggak mewarisi. Halo halo. Paham apa ora? Nomor loro, nggak mudah memastikan nasab Nabi dengan jarak waktu 1400 Hijriah lebih. Saat ini Hijriah 1447. Wong Singosari dengan zaman Ken Arok, dengan zaman Empu Gandring, Putri Ken Dedes, ngantos sakniki jarake paling 700 tahun. Durung suwe. Jarake Singosari lho, kerajaan Singosari. Ngantos sakniki paling 700. Nah, wong Singosari sudah kerepotan. Kesulitan memastikan saya keturunan Ken Arok apa bukan. Takono wong Singosari. Iso jawab? Kon keturunan Empu Gandring apa itu? Sik 700 tahun lho wis kangelan memastikan keturunan Ken Arok apa bukan. Lah saiki karo Nabi kaceke bukan 700 tahun, Mas. 1447 tahun. Kok cek gampange aneh keturunan Nabi. Dalam diri aneh mengalir endi buk. Saya perlu matur ngetini para rawuh, sebab lek mboten kula jelas nih, kiai yang nyoto-nyoto ngalim malah mau tinggal beralih kepada orang yang nggak ngalim neng katanya. Lah ngene lho, ini salah ini ku di situ. Sing wis nyoto ngalim mau tinggal, sing durung mesti mau panuti ngono lho. Niki salah. Beragama model ngene iku salah. Dong. Dong apa ora iki? Sulit memastikan wong wis kacek 1400 tahun luwih dan kitab nasabe simpang siur. Kalau mereka mengatakan saya punya kitab nasab yang menyatakan kami keturunan Rasulullah, di luar sana di Maroko, di Yaman, piyambak, banyak kitab nasab yang menyatakan mereka bukan keturunan Rasulullah. Iki sing tak percaya kitab nasab sing endi? Halo. Paham menapa mboten? Nomor tiga, kesimpang siurannya ketika konco-konco neliti nasab mereka, fulan bin fulan bin fulan bin fulan, sampai Nabi. Niki di enten dua kejanggalan. Kejanggalan pertama, ono anake karo bapake iku kacek 3 tahun. Teng sertifikat nasab mereka itu wis stempel resmi. Anake karo bapake umure kacek 3 tahun. Masuk akal napa kena dipercaya apa orang ini? Kejanggalan kedua, lahir dhisik anake timbang bapake. Ketika dicek di kitab nasab, lho dhewek dikongkon percaya. Kita iki purun percaya pokok ono. Bukti. Lah, lek kitab nasab simpang siur, terus sertifikat nasab juga bermasalah ngono kuwi, maka cara menjawabnya tes DNA. Niku selesai mengki. Sami mawon niki niki kali Banser niki teng rumah sakit bojone nglairne bareng. Dioperasi niku lho. Bayi tasik dideleh bok, sik dicatetne jeneng, durung dikalungi jeneng, dadak ana gempa. Oh, ruk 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 ruk. Kira-kira ngenteni ngetik sik apa langsung disaut bayi ini? Ya disaut. Jarak 2 menit gempa selesai, bingung iki mau bayine sapa. Jere Banser, Bansere pinter. Pokok sing paling ganteng kuwi anakku. Jere iku. Mele. Lek geger bagaimana cara menyelesaikannya? Tes DNA. Zaman modern ini si ono wong nolak tes DNA ya lucu bin ajaib lah. Paham dah? Enten pembunuhan mutilasi. Niki dipateni ketok sirahe, ketok niki ne, sikile, kula nggih niki nggih, niki nggih. Organ tubuh ini diorat-arit. Terus pakai anjing pelacak padosi ketemu kumpul. Didusi pun. Wayah giliran berikutnya dideleh peti. Dideleh kafan, terus mungkin deleh peti. Kuwi gak oleh satu peti ku campur-campur. Satu peti sirahe Pak iki, Pak Lurah. Awake nek iki, ngene ora oleh. Harus dipastikan sak peti niku sirahe, awake, tangane, sikile yo padha ngoten lho. Lah kuwi piye carane? Tes DNA. Sakniki rame nasab keturunan apa duduk? Ana duwe kitab nasab sing gak setuju ya duwe kitab nasab. Dan ada tanda-tanda indikasi janggal wau, kacek 3 tahun, lahir anake luwe dhisik, karaktere beda. Cara kula timbang rame-rame ayo tes DNA, selesai. Lah sing repot iki ngotot durung gelem dites DNA. Lah kene kon yakin. Lamun kula yakin kalau tanpa tes DNA, saya nggak bisa meyakinkan orang lain. Tapi lek enek bukti kitab nasabe oke. Terus tes DNA juga oke, saya yakin dan bisa meyakinkan orang lain. Ngoten lho. Dong. Lho durung dong iki. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Janggal malih sing ngaku keturunan Nabi niku beda sukune. Beda margane. Nabi niku sukune Quraisy. Wong-wong kuwi sukune mboten Quraisy, At-Tamimi, Qahtani, Hadrami ngoten niku. Habasyi, sukune beda. Nabi margane Bani Hashim, Al-Hashimi. Wong-wong enten sing margane Al-Idrus, Al-Attos, Al-Bar, macam-macam, Al-Katiri, wadah. Halo? Halo? Nah, bagaimana cara saya meyakinkan umat? Wong iki najan sukune beda, tapi keturunannya kene. Lek ana wong Papua ngaku keturunane Hamengkubuwono. Gek sukune beda, karaktere beda, warna kulite ya beda. Kuwi piye carane kula percaya iku piye? Ngertos to? Ana wong Jogja ganteng, ayu, wibawa, pinter, berperadaban, tirose keturunan Hamengkubuwono, pantes padha Jogjane ngono lho. Niki ana wong Mekah sukune Quraisy. Nabi sukune ya Quraisy. Wong kuwi margane Hashimi, kayak Said Maliki ngoten niku. Nabi sukune juga Hashimi. Nabi ganteng, Said Maliki yang ganteng. Nabi pinter fatona, Said Maliki yo alim. Halo. Nabi loman, Said Maliki yo loman. Wong koyo Said Maliki kuwi lho. Lek diarani kuwi keturunan Nabi. Kita niki gampang percaya wong sukune padha, margane padha, gantenge yo oke, pintere yo oke, akhlake oke, karaktere oke. Lah iki ana wong dari bangsa beda, suku beda, marga beda, kecerdasannya juga jauh, halo, sifat karakternya juga beda, tanpa bukti tes DNA, kitab nasabe simpang siur. Lah kene kon ngakoni kuwi keturunan Nabi, sampai kon ngalahne percaya munang kiai. Lah iki piye? Sampai didawuhne, nyuwun sewu, satu kaki dari kelompok ini yang paling ahli maksiat, paling bodoh, paling bahlul, kakinya lebih mulia daripada 70 kepala kiai. Lah, terus piye lek ku percaya? Gek ninggal Yai Anwar iku ya abot to. Ninggal Yai Ibad iku ya abot to. Wong nyoto ngalime. Nggih napa nggih? Kula mboten pengen ngenyek sapa-sapa, tapi janganlah masyarakat kami-kami kau giring untuk meninggalkan kiai, lalu cari panutan lain, ternyata mboten ngalim dan belum tentu NKRI harga mati. Kalaupun itu katanya keturunan Nabi, mana mana buktinya? Ngoten mawon. Ojo menuduh kami memecah belah. Lah, sing ngarani Gus Dur buta mata buta hati enggak kau sebut memecah belah. Sing ngafir-ngafir ini Pancasila enggak kau tuduh memecah belah. Sing ngarani, nyuwun sewu, istana iblis enggak kau arani memecah belah. Sing ngarani wapres kiai anjing, kiai babi ora mbok arani memecah belah. Sing ngarani Islam Nusantara sesat. Padahal madhab Syafi'i lho mriki niki. Padahal Asy'ariyah Maturidiyah lho. Padahal Qadiriyah Naqsyabandiyah lho. Ngene diarani sesat. Ngono kuwi kok ora mbok arani memecah belah. Sing memalsukan makam ratusan ora mbok arani memecah belah. Halo. Sing memalsukan sejarah perjuangan Indonesia ora mbok arani memecah belah. Lah, mriki yang berusaha meluruskan malah mbok arani karepmu. Napa ngejak tukaran? Boten, ayo bersatu. Ada yang ceramah, penting jaga persatuan. Setuju. Tapi jangan berkedok menjaga persatuan, kau bungkam mengungkapkan kebenaran. Persatuan digalang tidak untuk mengunci kebenaran. Tidak untuk menutup kebenaran. Silahkan kau suarakan kebenaran, tapi tanpa menghina kelompok lain. Ben ora memecah belah. Ayo perjuangkan kebenaran tanpa memecah belah. Ayo jaga persatuan tanpa membungkam kebenaran. Dan kalau ada teman mengungkap kebenaran berdasar fakta dan bukti ilmiah, ojo mbok tuduh memecah. Hadirin rahimakumullah, kula ngertosi Islam bener tenan nggih teng mriki. Indonesia ini pondok-pondok kiai ini ngajine panggah kitab kuning. Senajan Timur Tengah wis modern gawe kitab putih, gawe kitab anyar. Nopo kiai-kiai kita kok ngotot gawe kitab kuning? Podo-podo tafsir Jalalain. Podo-podo tafsir Ibnu Katsir. Kuwi lek kitab kuning asli sesuai dengan naskah tulisan tangan. Tapi lek Ibnu Katsir wis ala Timur Tengah, cetakan putih, banyak beberapa kalimat yang sudah dirubah. Kulo soal ngaji taklim luwih cocok dengan kiai Indonesia sing mempertahankan kitab kuning. Karena kitab kuning itu master filmnya dari dulu itu wis diputar cetak mana itu. Timur Tengah wis mengalami revisi. Beberapa kalimat wis nggak sama dengan naskah tulisan tangan. Paham napa mboten? Kula nggak ada teng griya, nggak percaya teng omah sampean, tak duduhi. Bukhari ala Timur Tengah. Sahih Bukhari. Itu hadis yang hilang 50 luwih. Tapi judulnya ya Bukhari. Nek sampean ngaji Lirboyo, Ploso, Sidogiri, tengene An-Nur, mboten kira hadisnya dikurangi. Wong kiai ini gawe kitab kuning sing lawas itu. Kiblat kita untuk taklim, untuk pendidikan Islam tetap pada kiai-kiai Indonesia. Masih mbok arani kafir, gak urus. Saya tetap memilih kiai-kiai Indonesia karena nyatanya memegangi kitab yang asli. Riyadus Salihin cetakan Timur Tengah. Niku ada kalimat misalnya ngeten. باب ندب زيارة مسجد النبي. Bab disunahkan menziarahi Masjid Nabawi setelah haji. Selesai haji terus ke Madinah. Padahal kitab yang asli munine ندب زيارة قبر النبي. Disunahkan menziarahi kuburane Kanjeng Nabi setelah haji. Tapi krono Saudi niku Wahabi, Wahabi nggak setuju ziarah. Kalimat sunnah ziarah makam Nabi dirubah sunat ziarah Masjid Nabawi. Niku contoh mawon pun. Jadi kula mboten ngenyek model pendidikan Timur Tengah. Tapi krono mriku niku gawe kitab putih dan kitab putih itu nyatanya ada beberapa revisi, edit-edit nggak cocok dengan aslinya. Maka lek coro kulo. Oleh ning Timur Tengah setelah tamat Lirboyo. Oleh ning Timur Tengah setelah tamat Sidogiri, Ploso, Sarang, Langitan, wis wis kitab gede-gede selesai. Baru sampean teng Timur Tengah, nggak apa-apa. Lamun di sana roh kitab isine beda, sama oh iki nggak bener iki, sing bener kiaiku ning Indonesia biyen, ngono lho. Ngaji kitab lho iki nggak bener iki. Sing bahaya wis gak tau ngaji kitab kuwi, langsung ning Timur Tengah. Ruwe ya kuwi. Dikira itu yang benar, mulai nyalah-nyalah nih kiai kan perkara ngenten iki. Ngeten. Clear? Kula mboten anti Timur Tengah, tapi untuk menjaga keaslian Islam, ayo yang ada di Nusantara niku dicekel, dicekeli. Setelah itu kecekel, monggo mriko. Kula mbiyen juga di Jamiatul Imam Muhammad bin Saud. Kula mriko. Tapi setelah ngaji kitab-kitab gede niku selesai. Sehingga roh ngono-ngono kuwi kula roh salah, salah. Iki hadise kurang. Ngono iku roh sebab wis tau ngaji. Muga-muga tetap lurus istiqomah nderekaken Mbah Hasyim As'ari. Andai ada sedikit oknum yang bermasalah di NU, muga-muga hati kita dituntun Allah. Nderek NU yang versi Mbah Hasyim As'ari. Jangan pernah berpikiran, punya keinginan, apalagi ikut-ikut gerakan yang kira-kira akan membahayakan negara. Meskipun sing mimpin kiai pisan. Meskipun sing mimpin ngaku keturunan Nabi pisan. Kalau ide-idenya, gagasannya, ajakannya, halo, halo, gerakannya, ceramahnya, bisa membuat kisruh di negara ini, bisa bikin perpecahan di negara ini, jangan diikuti. Sungguh menjaga supaya Indonesia tetap aman, itu super penting. Sungguh menjaga supaya Indonesia tetap berdaulat, itu super super penting, para rawuh. Nun sewu, Suriah mayoritas Islam. Tapi gara-gara nggak aman perang saudara, Jumatan gak iso. Sholat lima waktu angel. Ngaji Quran bubar, madrasah bubar. Padahal semuanya itu kewajiban menurut syariat Islam. Apa, para rawuh? Syariat Islam nggak mungkin dijalankan dengan baik, dengan aman, dengan baik, dengan aman dan tertib, tanpa dalam naungan negara yang berdaulat dan aman. Paham toh? Nyun sewu malih, nyun sewu, nyun sewu. Tenggene Afghanistan. Ate Jumatan nggih angel. Ate ngaji ini nggih angel. Senajan 100% muslim. Karena negaranya mboten aman. Sering terjadi pengeboman. Sering perang saudara. Yaman, Yaman Utara kali Yaman Selatan perang. Yaman Utara Wahabi disokong golongan Saudi, Kuwait. Yaman Selatan Syiah Zaidiyah, partainya komunis, disokong Iran kali Rusia. Bertahun-tahun Yaman perang saudara. Meskipun Yaman niku mayoritas Islam, tapi arep nglakoni syariat Islam yo angel. Wong boten aman. Berarti amannya negara itu menjadi syarat mutlak supaya syariat bisa dilaksanakan dengan baik. Sekiranya tidak melaksanakan syariat itu haram. Sekiranya mengganggu pelaksanaan perintah agama itu haram. Maka mengganggu keamanan negara hukumnya juga haram. Lah gitu. Halo. Ya napa lek sing ceramah ngajak asah golok ngaku keturunan Nabi ojo dipercaya. Paham napa mboten? Kalau mereka yang anti NKRI, kalau mereka yang anti Pancasila, katanya Ustadz ngalim, nyun sewu, di Muhammadiyah nggak ada yang ngalimnya ngelebihi Yai Ahmad Dahlan. Itu pun Yai Dahlan bisa terima Indonesia. Di NU nggak ada yang alimnya melebihi Mbah Hasyim As'ari. Nggak ada yang melebihi Mbah Wahab. Lah gitu. Nggak ada yang alimnya melebihi Syekhona Khalil Bangkalan. Nggak ada yang alimnya melebihi Kiai Bisri Suri, Kiai As'ad Samsul Arifin. Nggak ada. Kiai top-top ini lo terima Pancasila. Kiai top-top ini lo dukung NKRI. Atasnya ono Ustadz kerucuk-kerucuk. Ilmunya jauh di bawah Mbah Hasyim. Kok nentang Pancasila, nentang NKRI, lewat pun. Ini apa nggih? No reken. Lah wong sing luwih ngalim ae trimo NKRI. Lah kon nolak NKRI, mulai kapan ngilmumu ngungkuli Mbah Hasyim Asy'ari? Ngono lho kan? Paham apa iki? Merdeka? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Joko supaya negara tetap aman, damai, makmur, hukumnya wajib supaya agama bisa dilaksanakan dengan baik. TPQ jalan, madrasah jalan, diniyah jalan, pesantren jalan, tibaan jalan, tahlilan jalan, manakiban haul jalan, pengajian umum jalan, lima waktu jamaah jalan. Itu semua bisa, syaratnya pokok negara niki aman. Ngesruh negara, ganggu negara, sejatinya ganggu syariat. Ayo, sapa ngarani ganggu syariat oleh? Ayo, wani oleh berfatwa, lek wani berfatwa, mengganggu syariat boleh. Ayo, wani. Tak kamplengi tenan. Satu poin ini paham nggih? Nomor kalih, para rawuh, Indonesia niki negara paling besar mayoritas muslim. Kekayaan Islam paling banyak ada di Indonesia. Aset Islam paling banyak diamanatkan, dititipkan Allah di Indonesia. Joko Indonesia sejatinya ya joko Islam. Jamaah haji, jamaah umroh paling kathah saking Saudi? Mboten. Dari Malaysia? Mboten. Dari Mesir? Mboten. Dari Afghanistan? Mboten. Dari Yaman? Mboten. Jamaah haji, jamaah umroh paling banyak dari Indonesia. MTQ tingkat internasional. Sing bolak-balik jadi qori juara internasional. Nopo Saudi? Halo? Nopo Irak? Nopo Mesir? Nopo Yaman? Nopo Tarim? Mboten. Indo? Sampeyan gak oleh nesu, kula ngomong apa anane niki. Lha gitu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Aset Islam paling top itu oleh Allah dideleh teng Indonesia. Kalau untuk mendalami Quran butuh pendalaman ilmu nahwu sorof. Di Indonesia kiai santri apal nahwu sorof ini ribuan. Gak percaya neng Lirboyo kono teman. Kalau untuk mendalami makna Quran butuh ilmu balaghah, ma'ani, bayan, badi, terus majas, kinayah, isti'aroh. Gudang ilmu balaghah nggih teng Indonesia. Bocah iku ora kena diarani tamat ploso. Lek durung apal jumen, lek durung hatam jual maknun, durung kena diarani hatam Lirboyo, tamat Langitan, tamat Sarang Sidogiri, gak kena diarani tamat. Lek durung mari sinau kitab Juar Maknun dan Uqudul Juman. Dan disitulah gudangnya ilmu balaghah. Niku teng Indonesia, teng Arab wis rapate usum ilmu ngenten iki. Lare Saudi sing pengen pendalaman ilmu ngoten niku, kadang ambil S3-nya malah teng UIN Malang. Kalau orang Malang ambil S3 Saudi wajar. Niki bocah Saudi ambil S3 bahasa Arab malah di Malang. Mengapa? Karena untuk pendalaman ilmu tertentu yang ada di Indonesia. Hafid Quran paling kathah sanes Saudi. Hafid Quran paling kathah sanes Yaman, sanes Mesir, tapi di Indonesia. Gak percaya, dihitung ah. Nang kampus kula UIN mawon yang derek program tahfidz itu 3000 lebih sak kampus. Brawijaya wis kampus umum dah. Sakniki sing hafid Quran 100 lebih, padahal Brawijaya. UM ini kampus umum, Unesa Surabaya, ITS ya kampus umum, tapi sing hafid ratusan. Indonesia kok dilawan. Ayo. Sampeyan teng Saudi, makam wali, makam ulama hilang wis. Wis digusur. Wong pemerintah Wahabi melarang ziarah kubur. Ya di Indonesia ini makam wali, makam kiai, makam ulama terjaga utuh. Benar. Dan supaya tetap utuh, ojo dikurangi, ya ojo ditambah tambahi. Sing palsu-palsu ndang dibongkar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dijogo ben tetep asli, dikurangi mboten, ditambah-tambah yang palsu juga jangan. Masjid terbanyak juga di Indonesia. Man buka Google niki. Jumlah masjid teng Saudi, irosi Google, niku 29.000. Jumlah masjid teng Indonesia, irosi Google, berapa tahun yang lalu nih, hampir 1 juta. Hebat. Belum termasuk musola dek Madura. Angke, mon musola langker Madura tongkapi. Abu 1 juta lebih nih. Angke dah ya. Saben compok beda musola angke. Lho Madura lho. Angke. Iku sing diitung masjid tok. Saben pom niku Indonesia sing bangun masjid gak mikro Islam. Kristen Cina Konghucu yang melok bangun masjid. Gudang Garami gajane tiyang non muslim. Tapi masjidnya yo akeh. Sebab karyawane Islam. Pabrik ciwi yo milik non muslim, tapi ono masjide. Loh, gak percaya teman? Pabrik pentol milik non muslim Philip Morris, tapi yo ono masjide. Privat teng Papua milik banyak non muslim pemilik sahamnya, tapi masjidnya 17. SPBU ini sing kathah milik non muslim, pom bensin lho. Tapi saben SPBU yo mesti ono musolane. Berarti musola milik Cina iki piro iki? Indonesia kok dilawan. Sampai kula teng Papua. Papua yang mayoritas Kristen lek mampir pom ya ono musola. Bali ini mayoritas Hindu. Lek mampir SPBU duduk pura nang SPBU. Niku yo musola. Aduh. Negara dengan jumlah tempat ibadah paling banyak Indonesia. Percaya? Jumlah muslim terbanyak 12 negara Timur Tengah kuwi. Total jenderal dibanding Indonesia sik kalah. Yaman ini sekitar 30 juta. Mesir sekitar 30 juta. Piro kuwi? 60. Saudi sekitar 30. Mboten enten selawe. 30 lah wis. Berarti 90. Irak 90. Kok 90? 30. Berarti 120. Iran sing rada akeh 40 atau berapa? Berarti 160. Langgih lah. Yordan 2,5 juta. Uni Emirat Arab 2,5 juta, 5 juta. Palestina 2,5 juta, 7,5 juta. Qatar 1,5 juta, 9 juta. Kuwait 500.000. Piro kuwi? 9,5 juta. 12 negara Timur Tengah kuwi. Dibanding Indonesia sak negara sik kalah. Indonesia penduduk 281 juta. Muslim 241 juta lebih. Koyok ngene iki lho Indonesia. Kalau ini enggak kita jaga, kau adu domba, kau keluarkan kalimat-kalimat yang mengadu domba. Sampai negara ini perang saudara, korban terbanyak bukan Cina, korban terbanyak bukan Kristen, korban terbanyak ya Muslim yang rata-rata pribumi. Mendorong Indonesia menjadi perang saudara sama dengan mengorbankan Muslim yang rata-rata pribumi. Lah ngoten, kadang bolo pribumi ya gelem ae dijak diduwi lho, ya gelem, encen rada BODO kadang-kadang. Indonesia ini kalau ada tanda-tanda perang saudara, wong Cina gampang menyelamatkan diri, tumbas tiket mulih sing duwe negara. Sing Eropa ada tanda perang saudara, tumbas tiket numpak pesawat sing duwe omah. Sing tiang-tiang Arab niku ada perang saudara, tuku tiket sing duwe omah teng Arab. Lah wong tajinan ate mulih nang ndi? Bagaimanapun akhirnya yang nggak bisa kemana-mana ya pribumi. Yang rata-rata Muslim ahlu sunnah wal jamaah. Sampeyan yang jadi korban gitu loh. Halo. Haram ikut ustadz meskipun ngaku keturunan Nabi. Diajak asah golok, ojo gelem. Lah tapi ngalim, ngalim apa maca kitab e kuwalik aja. Lek ngalim karangane kitab endi? Lek ngalim. Lah ya. Lek ngalim pondok endi? Santrine piro? Mendino ngaji kitab opo? Endi alumnimu sing alim-alim? Lek jarene biyen mondokmu pirang tahun? Lek jarene alim. Wong hanya klaim ae. Monggo dijogo para rawuh dengan cara hati-hati. Jangan gampang ikut-ikutan ajakan propaganda yang itu bisa membahayakan negara. Oh, kok kudu tetap NKRI harga mati. Wong Bululawang, wong Tajinan ono ah sing ngalimi ngungkuli Mbah Anwar Anur. Ora enek to? Ayo ngajung oleh wani. Mboten enten. Mboten enten sing ngalimi ngungkuli ibadah. Ayo ngajung oleh wani. Mbah Yai ngalim-ngalim lho tetep NKRI harga mati. Atase lah gak jadi ustadz wis wani Pancasila kafir, istana iblis. Wah. Endi dalilmu, Cung? Enggak oleh lho, ikut ngono ora oleh. Demi menjamin NKRI lestari sampai kapanpun. Sakniki negara aman, dhewe iso pengajian teng mriki. Muga-muga 100 tahun ke depan iso pengajian di sini tetap aman. Anak putu dewek canggah-canggah tetap iso jamaah teng mriki. Tapi syaratnya negara ojo berpecah belah. Ojo perang saudara. Ojo gelem diadu domba. Paham mboten? Tak baleni, aset Islam terbanyak dititipkan Allah di Indonesia. Berupa apa aset itu? Masjid terbanyak, hafid terbanyak, muslim terbanyak, makam wali utuh, pondok terbanyak, ulama terbanyak. Halo, halo, masjid juga terbanyak. Semuanya itu dititipkan di Indonesia dan aman-aman saja. Asal nggak ada perang saudara. Andai terjadi perang saudara, NKRI bubar, UUD bubar, Pancasila bubar, berdiri negara khilafah. Berdiri negara Islam. Apa bisa dijamin negara Islam yang baru itu tetap Ahlus Sunnah wal Jamaah? Bisa-bisa negara Islam yang baru itu Syiah. Bisa-bisa negara Islam yang baru itu Wahabi. Ojo coba-coba, ojo main-main. Di bawah naungan NKRI tahlil aman, tibaan aman, manakipan aman, kunut subuh aman, wiritan aman, terawih 20 aman, ahlu sunnah terlindungi di bawah NKRI. Kalau NKRI bubar, ganti negara Islam, lah tiba Wahabi, kunut hilang, terawih kepotong 60%, wiritan gak oleh, manakib haram, ziarah haram, makam wali digusur. Nek cara kula mending NKRI mawon, mereknya tidak harus negara Islam, tapi melindungi ahlu sunnah wal jamaah. Daripada dipaksa bermerek negara Islam, tapi bisa Wahabi, bisa Syiah. Bisa dipahami napa mboten? Cok main-main lho karo negara. Syukurono iku wis dijogo tenan. Sama nyuwun sewu, nyuwun sewu. Timur Tengah koyok-koyok negara Islam. Tapi ngelakoni agama paling enak, paling nyaman ya teng Indonesia. Enten sing nate kaji toh? Umroh? Kadang ya. Saman perjalanan mulai Madinah sampai Mekah sepanjang 400 kilo. Nemu masjid piro? Teng pinggir dalan. Ora, ate mampir sholat mawon nunggu ada rest area. Niku lho nunggu perjalanan 3 jam. Lah enggak? Lagek nemu rest area ono musolane. Podo-podo tol, kono tol kene yo tol. Ngetolo mulai Singosari sampai Semarang. Nemu masjid piro? Masuk tol Singosari, 4 kilo ya rest area kiri jalan. Mlaku mana tambah 10 kilo nggak enek rest area sak durunge Pandaan. Ya napa nggih? Mlaku mana kira-kira 15 kilo rest area Sidoarjo. Nggih. Mlaku mana mungkin belok ngiri rest area apa niku? Krian. Kiri jalan niku. Mlaku mana sak durunge Jombang. Mlaku mana sak durunge Kertosono. Mlaku, wah. Hafal. Nglakoni agama paling enak itu Indonesia. Ayo dijogo, disyukurin lho. Aja melok aliran aneh-aneh sampeyan iki. NU mawon enggak? Ojo macem-macem lah. Nyun sewu, nyun sewu. Kalau lewat jalan biasa, jalan nasional, lewat Arab nih kok menuju ke kota Mekah, sing kathah kanan kiri toko wae. Ruko wae, nggih napa nggih? Angel golek masjid. Saiki sampean mlaku teko kota Pasuruan ngetan ke arah Probolinggo. Penak ora golek masjid? Lah kadang durung sak kilo wis nemu masjid, melek gak ngono ya musala. Niku lho Indonesia. Ngajine anak-anak, kula teng Malaysia berkali-kali. Malaysia niku tiang badhe golek TPQ gawe ngajine anak-anak. Niku mohon kadang 2 kilo 3 kilo durung nemu TPQ. Teng mriki mbok sak desa ngene apa jenenge? Jambeharjo. TPQ ana loro luwih. Kurang penak piye sampean? Ayo dijogo, disyukuri ngono lho Indonesia nih. Sik kurang. Terus demo kudu nesu wae. Penak teng mriki. Jumatan teng Malaysia ini dibatasi. Nggak boleh sembarangan mendirikan Jumatan. Mereka tiang buruh sawit. Ini arep Jumatan numpak mikrolet 6 kilo 7 kilo. Teng mriki tiang keturun sik iso Jumatan ya ta? Kok iso keturun mriki wis komat, pedan rono durung bubar. Saking akeh Jumatan. Disyukuri nggih. Pengajian rutin teng masjid-masjid, teng langgar-langgar Indonesia di mana-mana ada, Bro. Belum lagi pengajian umum ngeten iki. Teng Saudi kumpul wong sakmene parani askar sampean. Dibubaraken. Indonesia ngene parani polisi melok ngaji polisine. Ayo kurang penak piye urip ning Indonesia. Merdeka. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Muga-muga Islam selamat, Indonesia selamat, anak putu selamat, dan kepada siapapun yang mungkin sik dereng salah sik salah paham, monggo mengki kalih mamam omong-omongan malih. Jangan dibawa kemana-mana, disebar malah jadi fitnah. Yang kurang paham, sebab pas kula nyampe ini sampean ngene cuk, ono ngantuk editi, monggo mengki ngobrol kalih acara makan-makan. Oke saudara sekalian, itu ya tadi penjelasan yang luar biasa dari Ki Haji Marzuki Mustamar. Memang kalau kita lihat dari penyampaian beliau dari awal sampai akhir luar biasa saudara sekalian, penuh dengan hikmah, penuh dengan dalil, penuh dengan bukti. Jadi kalau Kiai Nusantara ini memang seperti itu saudara sekalian. Kalau berbicara, kalau menerangkan suatu ilmu, menerangkan suatu nasihat, pasti ada dalil dan bukti, baik itu yang tertera dalam Al-Quran, Al-Hadis, maupun perkataan para sahabat, saudara sekalian, maupun tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Nah, jadi kalau kita lihat apa yang disampaikan oleh beliau, ini ada apa, saudara sekalian? Tiba-tiba para habaib ini rame-rame apel. Sebelum polemik nasab, kita tidak tahu, kita tidak pernah melihat mereka apel ataupun mereka merayakan HUT RI yang keberapa, saudara sekalian. Namun setelah Ki Haji Imaduddin muncul, sosok fenomenal, saudara sekalian, tiba-tiba mereka rame-rame apel. Untuk apa? Apakah ini untuk pencitraan supaya mereka di dalam benak para muhibinnya sebagai orang yang nasionalis atau apa, saudara sekalian? Kok tiba-tiba mereka, baik itu Taufik Assegaf, Rizieq Shihab, dan lain sebagainya, saudara sekalian. Nah, ini patut dicurigai, saudara sekalian. Dan luar biasa penjelasan dari Ki Haji Marzuki Mustamar, mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Oke, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.